Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah wa syukru ala ni'amillah. Assalatu wassalamu ala Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Nugroho mewah sing welasaning Gusti Kang Maha Kawasa mugi tansah kajiwa karo ing jiwango panjenengan sedaya dalasan kula waratin sagung keluarga Widodo Niskala. Sugeng pangabekti kula katur kunjuk dumateng sesepuh bini sepuh mewah aji sepuh ingkang tansah tanggung hamastuti dumateng pepoyan kautamen ingkang satu binudi saha binekten. Para alim ulama, para kiai, para santri ingkang siang dinten pantoro ratri sampun kuwawi jubuhaken ati lati saha pakarti kang dinambaran wertining pitaka suci wahyuning Ilahi Rabbi ingkang satuhu luhur ing para pangemban pangbatik praja satriyaning negari minangka dados pandang pandoming kawula dasih ingkang kinasih keluarga agung Bapak Arif Suripto mewah Ibu Painam mewah para tamu sedahan kakung putri ingkang berat kalinggo murdaning akrami minangka purwakaning atur langkung rumiyin sumangga panjenengan kula dherekaken tansah nunjukaken raos puja pujiastuti wonten sandhap pepodo dalem Gusti kang hamurbeng dumadi. Kajengna sampun kepareng hababar daya pangaribo ingkang awujud kabagas warasan kuil ombering wekdal. Satemah panjenengan sedaya lan kula saged nyawiji ing karya manunggaling kayun wonten bahagian agung ingkang ginelar dening Bapak Arif Suripto mewah keluarga kanthi kinanjar waluya tan manggih arubedra lan sambekala. Awit sing angger salin kang menika mila pantes lan unta kawijining pangalembono kanthi kalimat tahmid biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat salam mugi tansah mili dumateng priyagung bulaning manungsa mustikaning bawana sekaring jagat nenggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi lantaran syafaat, mugi lantaran sholawat panjenengan lan kula tansah pikantuk syafaatipun wiwit madya padha prapteng belahan. Amin ya rabbal alamin. Bapak Arif Suripto mewah Ibu Painem ingkang tansah kinabekten ing ngriki kula ingkang rinasaya minangka sulih basa saking Bapak Sri Murtala mewah Ibu Ismiati keparengna akan menggah wigatos sing sedya wisawanan kula mewah keluarga wonten ing ari kalenggahan siang menika ingkang sepisan Bapak Sri Murtala mewah Ibu Ismiati ngaturaken salam taklim utawi salam kawilujengan dumateng panjenengan kanthi krol bilisan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kabagas warasan tuwin kawilujengan tansah tumedhak tumanduk wonten ngarsa panjenengan sedaya lumeber kula. Atur ingkang salajengipun bilih bisawanan kula mewah keluarga agung Bapak Sri Murtala wonten ing kalenggahan siang menika keparengna hamasrahaken sekar cempaka mulya utawi pinanganten kakung ingkang asesipun pun Abagus Riki Aditya Putra Atmojojonipun Bapak Sri Murtala mewah Ibu Ismiati dumateng panjenengan ugi kepareng hanampi kanthi suka bingeng penggalih ugi ing bilih samudranipun sampun satunggal samapta mugi enggal kapanggihaken kaliyan Imas Ayu Anggita Widyasari putri kinasih saking Bapak Arif Suripto mewah Ibu Painem midharaken adat widi widana ingkang tasih mekar krembaka wonten ing laladan menika. Ugi bisawanan kula sapangiring hanganti
sanggan majemuk utawi angsal-angsal modene tondo tresno mugi panjenengan kepareng hanapi kanthi bingahing manah. Mugi sedaya kula saged dadosaken raket supaket anggenipun sami pepanggihan so sami bebesanan. Bapak Ibu mewah para tamu sedherek kakung putri ingkang pinengku ing Suko Dalah Basuki, saestu biswanan kula mewah keluarga agung Bapak Sri Murtono anggenipun sowan wonten ing dalem mriki kathah kalepatan saha kekirangan damel repoting keluarga, saestu lumantar kula nyuwun samudra pangaksama. Mekaten ingkang saged kula aturaken kathah lepating basa sastra mewah kiranging subasita ingkang singlar ing reh tata krama lenggana, mugi panjenengan sedaya kersa hangluberaken samudra pangaksama. Ing wasana sumangga sami sesanti Suradira Jaya ningrat lebur dening pangastuti. Billahi taufik wal hidayah wal ridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nuwun matur. Matur suwun kawula aturaken. Dungkap lumampah ing pipaksana mangga runtuting adicara urut sekawan.